Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya Nok. Ya. Mandheg sedhela. Ya Iki dienggo ngaturake apa wigatine awake dhewe tinimbalan sowan ana ing alun-alun kutha Klaten. Ya. Acarane apa, Mak? Peresmian kantor Inspektorat Klaten. Oh iya. Werna-werna Nok. Ya. Ana 3 kantor sing diresmekke dening panjenengan Ibu Bupati. Ya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan karo panjenengane sing wis kepareng ngresmekake ya kuwi kantor Inspektorat Klaten iki. Ya panjenengane Bapak yano Ibu Hajah Sri Mulyani. Ya. Matur sembah nuwun uga ngaturake panuwun ingkang padha kepareng rawuh bengi iki ya Nok. Ya. Panjenengane Bapak Kepala BPKP DIY, Bapak Ketua DPRD Kabupaten Klaten, Bapak Hamenang Fajar Ismoyo SIP. Ya. Karo panjenengane Bapak Dandim 0723 Klaten, Letkol Infanteri Minarso 5. Ya. Kapolres Klaten atau yang mewakili 6 Seda Klaten Bapak Joko Sawaldi. Inspektur Jawa Tengah diwakili Inspektur Pembantu Inspektur Sukowono Sraten. Wah iki nek maca ora ngati-ati. Ya. Forkompimda Kabupaten Klaten dan seluruh kepala OPD. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Luar biasa. Patang kantor sekalian diresmekke. Ya. Gunggungnya disebut peresmian kantor Inspektorat Klaten. Ngono ya, Mak. Iya, mula mau Ibu Bupati ngendikake. Ya. Saben kantor ngono upama diwayangi saben bengi ngono ya rada lumayan ya Nok. Ya. Ning ya aja ngono iki ditimbali awake dhewe wis ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Lan awak dhewe wajib acung jempol lan atur apresiasi karo panjenengane Ibu Hajah Sri Mulyani. Ya. Panjenengane ngasta minangka dadi bupati periode 2017 sampai 2019. Ya. Penghargaan kepada Bupati Klaten. Ya, akeh banget ya, Mak. Iya, iki tulis nang kene pirang-pirang Nok, luar biasa. Iki dadi tandha nek pancen saiki kaum Hawa kuwi pancen wis sak traju sak bobot karo kaum priya. Ya. Ora bedak-bedake piyai putri karo piyai kakung, nyatane Klaten diasta dening panjenengane Ibu Hajah Sri Mulyani ya luar biasa. Ya. Panjenengane entuk anugerah pers Jawa Tengah tahun 2019 kategori tokoh bidang pemerintahan. Ya. Penghargaan kepada Ibu Bupati sebagai top pembina BUMD 2019 dari majalah Top Bisnis. No. Ya. Piala penghargaan dari Gubernur Jateng kepada Ibu Sri Mulyani sebagai Bupati Pelopor Inovasi Daerah tahun 2017. Penghargaan dan prestasi sebagai Kabupaten Kota Layak Anak tahun 2017, 18, dan 19 dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Republik Indonesia. Penghargaan kepada Ibu Bupati atas keberhasilan yang luar biasa dalam mengurangi resiko bencana banjir. Ya. Lan uga penghargaan dari Kementerian Pan RB kepada Pemkab Klaten atas prestasinya dalam akuntabilitas kinerja tahun 2018 dengan predikat nilai B. Wah. Akeh ya, Mak. Angel lho Nok, entuk penghargaan akeh kaya ngene iki. Ya. Nek ra sengkut gumregut nggone makarya. Prestasi opini wajar tanpa pengecualian atas laporan keuangan tahun 2018 dari BPKRI Perwakilan Jawa Tengah. Penghargaan dari Menteri Hukum dan HAM RI kepada pemerintah Kabupaten Klaten sebagai Kabupaten Peduli HAM tahun 2017. Ya. Penghargaan dari Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia kepada bagian hukum Seda Kabupaten Klaten sebagai anggota integrasi jaringan dokumentasi dan informasi hukum utawa JDIH. Ya. Prestasi sertifikat sistem manajemen mutu SNI ISO 9001 2015 kepada Dinas Perindustrian Tenaga Kerja dan Transmigrasi Kabupaten Klaten pada tahun 2018 dari PT Global Inspeksi Sertifikasi Lembaga Sertifikasi Manajemen LSSM 058 IDN dalam ruang lingkup sertifikasi pelayanan kartu pencari kerja utawa AK-1. Ya. Pendataan
lowongan kerja dan pemberi kerja AK 3, pemanggilan kerja AK 4 dan pengantar pemberi kerja AK 5. Penghargaan untuk kategori percepatan cakupan akta kelahiran anak tahun 2017 dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Republik Indonesia. Cacahe ana pira? Gunggunge eneng 11. Penghargaan sing wis ditampa dening penyanyi Ibu Hajah Sri Mulyani minangka dadi Bupati Klaten no. Ya luar biasa ya Mak. Ya. Wah, mula ora aneh yen bengi iki awake dhewe sing saka Ngayogyakarta tinimbalan sowan ning Klaten iki mujudake suwijining kanugrahan sing tanpa pepindhan lho no. Ya. Mula wajib ngaturake pasugatan aja nganti gawe cunaning penggalih. Ewa semono gandeng awake dhewe iki menungsa. Kedurungane lali apes kelawan mati nek ana kurange lan ana kurang meranani penggaling para lenggah awake dhewe nyuwun gunging samudra pangaksami. Ya pancen mengkono ya Mak. Iya. Matur sembah nuwun ngagem para pepunden-pepundenku dalang kadang-kadang dalang sing wis pareng kaludhangan karo awake dhewe iso sowan ning alun-alun Klaten kene no. Iya. Matur sembah nuwun wis diparingi kaludhangan. Iya. Mula ayo padha ngaturake sesukan. Ya, iki nawala wis temumpuk eneng pinggire awake dhewe diaturake mbaka siji. Ya, ora nganggo bintang tamu. Bintang tamu ya saka gawanku dhewe. Oh, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya, pancen iki sinden sing lagi ngehit. Iya. Milenial no. Ya, pancen nek didelok wonge ya ora patiya apik. Ya. Merga ya blesteran sing jeneng blesteran ki ayune ya ora iso dipadhake karo ayune wong Jawa ya ning pancen pinter ya wis nganti tekan S2 dheweke ora golek gawean ming uri-uri budaya Jawa upama gelem golek gawean ngono jane ya pangkate ya dhuwur ning tak tari golek gawean samboten Pak Ulajeng saya mau terus berbudaya Jawa bersama Bapak no ya sakarepmu ya ya lumayan ya Mak iya ya iso tak potongi kono iya ora apa-apa ngangger pasrahke aku kira-kira ana sing gelemi semene no ya tak keke separo ya dienggo uang kenakalan ha ya kenakalane yoga-yoga wah ya ya wis ora apa-apa Mak matur sembah diwaca mbaka siji ya nawala sing pirang-pirang tiba iki ya ngaturake panuwun saka sapa kunjuk bucangik nyuwun lagu inggih Gubuk Asmara. Lagu kunjuk para sedulur-sedulur wonten Jagadaya Kali Kotes Klaten ugi sedaya warga Klaten sedaya kanthi ucapan mugi tansah pinaringan sehat. Ya Bagas Waras kagem Padalang lan Jayapura Sinden mugi tansah sehat mirah rejeki tansah pinaringan bagya mulya. Amin. Salam taklim kula bakule sapu Edi Sumantri. Wah iya. Mantri saiki dodol sapu. Ah iya. Kok iso ngono? Pengendangku jenenge ya Sumantri. Iya, golek penggayutan liya. Sugeng dalu RBK Ratu Boko nyuwun tembang liwung kalih Bu Prastiwi matur sembah nuwun. Ya. Saka sapa iki Mak? Kok sik tak suweke iki kok amplope kok le rapet men. Iya. Wolah. Jebul jerone ya ming kertas no. Iya. Kepareng nyuwun lagon utawi lancaran Klaten bersinar. Wah iki yasanipun Ki Suwita radio saking Wedi Klaten. Gending utawi lancaran punika kunjuk Ibu Bupati Sri Mulyani saha sedaya pangarsa Dewan Kesenian Kabupaten Klaten mbok bilih mboten kawratan gending utawi lancaran Klaten bersinar punika dipun terbitaken wonten ing YouTube utawi ing media sosial versi aslinipun. Saderengipun kula ngaturaken genging panuwun awit kawigatosanipun. Ya. Lan iki yo langsung tak bales no. Ya. Nek gending Klaten bersinar iki gandeng urung muncul iki awake dhewe urung iso. Ngono ya. Mula nyuwun geng samudra pangaksami mangke menawi sampun pikantuk cakepan kaliyan lancaranipun badhe kula sinau. Oh iya, kula sak kanca badhe kula sinau benjang poso menawi mboten klintu dipun dhawuhi dening para pepunden dalang saking Klaten supados mbabar pakliran wonten ing RSPD malam Selasa Kliwon. Oh, wulane poso. Ya. Srapopo nek nggo kegiatan. Ya. Nggo garing-garing cangkem. Heeh.
Ora omong rak ya ora garing lambene. Iya. Pancen ya bener ngono, Mam. Ning ya kaya ngono kuwi dienggo srawung kok ana wong nyatane awak dhewe sowan mrene ya kadang-kadang dalang ya akeh sing padha rawuh. Ya, Ora ketang ana ing jaba utawa ana sing srawung karo awake dhewe. ya. Iki Kadangku sepuh Mas Kasim saka nek biyen ngerti ku soran wong Pakde Kesdik ki lenggahe ning soran. ya rawuh ya, Mak. Lan sak anterone akeh banget lan aku ngucapke matur nuwun karo dulurku wedok Wedok apa lanang? wedok lanang Ya. Dik Apri karo Dik Mimin sing mau wis maringi nggon karo awake dhewe nok Ya, diampirke. diampirke ning Cakra. Oh iya. Pokoke kudu kon mangkat awan diampirke ning kono karo omong-omongan ketemuan karo panjenengane Mbak Mimin Mbak Apri. Ya, Wis disugata werna-werna. ya. Aku ro sinden-sinden disewake kamar. Yoga. Yoga gelarke kloso ning mburi kelir. Wis senengane ngono kuwi ora. Kaya boros nek yoga barang iya wong yoga ki piyai wong nrimo kok nok. Aku iso kaya ngene iki mergo saka tapaning para wiyaga. Iya. Ngono ya. Pancen do tapa tenan. Apa tenan? Iya. Kula Ahmad Mustofa saking Desa Jakarta, Kecamatan Tempel Lumajang, Jawa Timur. Ing nembe wonten Malaysia badhe nyuwun podang kuning dipun bawani ingkang nembang Mbak Tatin. Nggih. Kok iso tekan Malaysia? Streaming, saiki streaming itu luar biasa. Ya. Mula wayang saiki dadi hal sing hit ning nggon YouTube mergo ya streaminge para kanca-kanca kuwi nok. Ya. Kanca-kanca dalang akeh sing duwe streaming ya. Iya. Kawitan biyen aku kuwi duwe ide upama streaming kuwi wayang di streaming ki mergo dunia itu sekarang cuma sebesar HP. Ya. Arep tuku apa-apa liwat HP, arep tuku panganan liwat HP, arep tuku sandangan liwat HP. Lah aku ndek pikiran apa ora prayoga nek ayo do gawe streaming supaya bocah-bocah ki nek buka HP jelek nggon YouTube ki sing metu wayang. Ya. Saiki wis luar biasa nok. Ya. Saben dalang duwe channel dhewe-dhewe. Channel Dalang Sena, channel Dwija Laras. Ya. Channel Kuntadi, Ya. channel Purbasmara pirang-pirang. Dikira tok sebut. Channel saka Sragen iki lho. Kuwi abal-abal kuwi no. Channel DG. Ya. Wah, luar biasa saiki pancen ya kudu matur nuwun karo teknologi. Ya. Mula saiki wayang iki setiap pergelaran ning Klaten ngene iki sing mirsani ora mung priyayi Klaten, nanging luwih akeh sing mirsani lumantar YouTube. Ya. Channelku dhewe kadang kala nek sok pergelaran langsung ngene iki nganti tekan 20.000 penonton seluruh dunia, sosok nganti 23.000 sampai 25.000. Ya. Oke ya, Mak. Oke, sing sak ngisore 5 ya ana. Iya. Direwangi matane mlirik penonton ming 3. Ya wis ora apa-apa. Kabeh ki sarana pambudidaya. Ya pancen bener ngono. Ya. Ayo ndang cekat-ceket. Ya, mengko ndak ora prayoga kedadeane. Ya, sinden gawa pira? Sinden nggawa 8. Ya. Matur sembah nuwun dipun paringi ngaludangan kula dipun parangaken beta waranggana 8 cacahe. Iya. 8 cacahe iki pancen tus saka sinden-sindenku warga Larasna. Iya. Ora ana sing banjelan, ora ana sing piye iki kabeh menyang kabeh. Ya. Wiwit saka Mbak Tiwi, Mbak Agnes, Ya. terus jajare kuwi Mbak Orisa perdana berangkat ke Klaten setelah melahirkan anak macan. Anak orang. Iya. Lagi bareng lahirke, ya iki mau wis izin, Pak, kula bidal. Wah, senengku kepati-pati. Angger ana wong barbayan ki mangkat nyinden ki. Bayang aku werna-werna. Iya. Tambah kepethuk mau lho. Lah ra tenan to. Iya. Mbak Orisa. Iya. Karo Mbak Ika. Iya. Terus jajare iki Mbak Elisa, karo salah satu nomor 4 saka nomor 5 saka kene. Jajare Mbak Elisa kuwi Mbak Tatin, Mbak Ayu, terus jajare kae Bu Prastiwi. Iya. Penganut ilmu hitam. Ha iya.
Prastio penganut ilmu hitam. Luar biasa no. Ya, ayo diaturke mboko siji pamundutan. Aja nganti kliwat. Iki ana sing kepareng nyuwun Apa mak iki mau akeh banget no. iya Podang kuning ya ana. mengko Mbak Elisa dhisik ndak sak dinteni karo nyari Bupati Ibu Hajah Sri Mulyani. ya Sebat sebut wae Elisa or karo Elisa or karo Elisa or karo ya ayo sa jumeneng Mbak Elisa ya kaya iki cah pinter S2 kok ming trimo nyinden turut tarup lah upama dadi sekretaris rak ya iso to dasare isih enom ayu kok emoh iya Ya gun mengke kula tak ngelamar ngene bupati. Dadi ajudan gawake sandal nggih purun kula Bu. Sandale Bu Bupati iki apik-apik karo kowe regane larang sandale Bu Bupati kok. Nggih nggih. Tok gawake ya tok colong tenan. iya Inggih, sowan mriki Bu, matur sempan nuwun niki kula pun ditimbali wonten mriki saking sowan wonten ulan alun-alun Klaten. Ulan-ulan piye? Alon-alon. Rasa kesusu sing baku kowe iso basa Jawa sing alus apik wis nyenengke ning rasa kesusu ya Nggih. terus dalam acara apa dadi kowe men ngerti Nggih, dalam acara niki wakatosipun peresmian gedung inspektorat nggih. Gedungipun sekawan, papati sekawan ya. Papat niku sekawan ingkang napa niki wau napa kula ngemirengke ingkang wonten ngajeng wau katosipun ngajeng mau wonten napa naminipun wonten kecamatan gedung kecamatan Kemalangan katosipun terus wonten gedung informatika nggih Kominfo nggih katosipun niku kalih sekretariat DPRD Klaten niku nggih kalih niki inspektorat niku sing paling larang dhewe nggih mugi-mugi nggih kula pangajeng kaceng kula pangajeng ngajeng terus ora arep tak penerke terus ora momen kowe ajar mikir kok ya panjenengan kula mugi-mugi nggih sedaya mawon ingkang bekerja aparatur sipil wonten inspektorat nggih saged bekerja maksimal saged bekerja sama kali kepala dasipun desa-desa nika apa? Kepala dasipun desa-desa Si kok maksudnya ndas desa iki piye? kepala desa ora sok tak tambahi ndas nggih basa Jawanipun kepalanipun desa-desa nggih mugi-mugi saged bekerja sama dengan baik. Amin. Wau nggih sampun tanda tangan fakta integritas semoga dapat mencegah dan memberantas korupsi. Amin. Nggih. kuwi apa kuwi jenenge Fakta integritas. Integritas ya apa? Ya kuwi engko dadi berjanji sebagai kuwi berjanji DF berfungsi sesuai peraturan perundang-undangan dan dia berjanji dinggo orang korupsi ngono lho Pak. oh ya aku Untuk melakukan tugas dengan baik. Jenenge apa? Fakta integritas. Ya Pak Seno barang ya kudune tanda tangan. Dadi nek entuk saweran ki aja dijupuk. Bawane 200 ya sinden dine 200 aja 50. Motong ngono wae motong apa? Urung saweran urung komplit. Iki duwit di ncanceh iki duwit ya lumayan ki nggo mangan sesasi nek aku sedeng iki. Kayak kono engko didum sinden-sinden. Ya engko didum sinden-sinden. Kowe bles ki ora. Apa ngurung disenggol urung diitung kok wis disebut. Lah ya duit dibuang-buang, duit berguna. Lah salah tok lokke wong aku ora tau motong kok. Oh iya denane, jarene talang teles. Apa? Talang kuwi teles. Aja nek iso talang ki aja teles. Kepare. Nek pancen bantu ya bantu lahir batin. Aja duwe pengarep-arep apa-apa kuwi ora apik, ora becik. Leres menika. Ngono. Wah, niki nek menawi Bu Bupati saged wonten mriki dipersani seluruh dunia lho, Bu. Dadah. Iya. Oke nembang kalih kula nadyan kula radiedan tapi kula mboten brakot kok. Dhek sadar dhewe dhek.
Iya, suwe-suwe sadar nek rada edan. Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Mugi-mugi saged kasempatan. Nggih. Matur suwun ya. Karo apa arep ngaturke apa? Seneng kowe sowan ning kutha Klaten kene. Seneng banget niki. Saiki wis mulai nyenengke, luwih nyenengke meneh, Sa. Napa? Wis ora ana apa perbedaan antaraning gaya Jogja karo gaya Klaten. Nggih, mboten wonten. Nyatane awak dhewe sowan mrene sing nonton yo akeh ya no sing bisa nampa gagrag ngayojo iya luar biasa. Padahal niki pusat seniman nggih Pak niki, seniman klasik napa mawon wonten mriki. Heeh, dalange yo apik-apik. Dalang kata seniman seniwati. Pengendang pengrawit yo luar biasa. Ya, mula Klaten ki anu apa jenenge ana dalang apik. Laris mesti asale saka Klaten. Oh iya. Mesti darah Klaten. Pak Seno wonten darah mriki nggih. Ana, asline aku ana ning aku ora iso ngurutke. Malah ngaku. Ngaku cengelmu iki domong. Oh, aku cerita tenan. Oh iya tenan. Ana Mas Kasim kuwi lho. Nganti aku mbiyen tau tate karo Suwargi Pak Dikesdik kuwi kowe dolan ning Soran. Wong kowe iki janjane ora dalang yojo. Sing yojo ki ming sandhangamu ru keprakmu. Nek getihmu iki getih Klaten. Lho, ning aku rung sempat sowan, Pak D wis sedo. Lah, aku nyuwun prisa karo Mas Kasim kuwi. Mas Kasim ora iso nyejarahke. Mergo kuwi ya bodho. Ora. Iya. Lah aku ya ora ngerti. Ha padha aku ya. Ning asline ana wonten mriki darah Klaten. Makane ya saiki kaya ngene welok tenan yo. Welok tenan piye? Ya kondang kaloko. Wis pengen nek ngomong aku melu bunek sa. Kondang keloko. Iya. Lah dhek ya pinter basa Jawa. Biyen ki S1-ne sing diangkat ki jurusan pedalangan. Lah mula terus sowan ning nggon aku utawa rawuh ning nggon aku takon karo aku, "Pak, saya itu seneng wayang. Saya ngambil S1 isi Yogyakarta jurusan pedalangan." Lah kowe arep ngopo? Wis, arep mayang. Arep mayang cetha kalah karo sing wong lanang-lanang kuwi. Wong saiki wayang ki kudu ngerti apa jenenge suarane iku kudu pas karo wayange. Nek wedok ki ya pancen ana sak ngertiku dalang wedok ki sing kaluka ki Suwargi Bu Harni Sabdowati saka Sragen. Iya, kuwi mergo suarane gedhe. Gedhe ya. Bu Harni iki seneng udut. Mula kowe udut to. Aku ya ngono. Nah, udut iso gedhe po? Iso. Udute iso gedhe. Anu apa? Suarane iso gedhe. Iya. Oh iya, ngono sing marai. Berarti nek Pak Seno udut langsung gedhe. Lah ora. Maksude nek wong lanang wis ora usah dadak udut, ora usah udut ora apa-apa. Iya, ngono ya, Mas. Iya. Terus gagal dhek ora gagal ning lulus ning ya mbuh le ujian piye. Lah kok S2-ne njukuk psikologi. Oh. Psikologi ngopo sak kok njeluk psikologi? Lho aku pengen neliti, Pak. Neliti apa? Psikologi iki neliti wong edan-edan. Lah sing arep tak teliti dalang-dalang kuwi. Lah kok dalang tak anggap edan, omong dhewe, diwangsuli dhewe, nangis dhewe, guyu dhewe. Seprene iki dhek dalam rangka neliti aku no. Nah iya, pi objekku sing paling edan berarti Pak Seno mergane. Dadi objek penelitian psikologi. Ora masalah pokoknya. Tapi rapopo matur sembah nuwun nggih Pak Seno awet panjenengan menika marake kula saged S2. Penelitian S1 nggih Pak Seno, S2 nggih Pak Seno. S1 tentang Pak Seno sing tentang dalang, terus ngerti nek Pak Seno kentir, terus aku njupuk psikologi ben coba engko menawa nek aku njupuk tesis nggo ngobati kentire Pak Seno. Ngono jebul ya tetep kentir ya rapo. Jan kudu seniman kudu kentir, aku ya kentir. Soale nek ora satok tambani sing jeneng dalang kuwi iso nambani dhewe. Sing jeneng dalang ki duwe kekuatan yang luar biasa. Oh, sakit to, Pak? Kok canggih? Domongi ora percaya. Wong aku ki carane piye? Lah aku ki kerep kok ditekani wong do njaluk tombo wong edan kuwi. Bener kemana sakit ngaten niku? Iso. Piye? Nambani wong edan minta dudui. Iki apa? Jam. Nah, langsung mari. Wih. Canggih tenan. Tenan. Lah mari wong ngerti dhek nek kuwi jam. Iya. Oh iya ya. Nek tak tutuki iki apa? Lemper. Edan kowe. Nek iki apa jam? Mari. Wis tak anggap mari takon nggo bali. Iya. Bener ya, Mas. Iya. Dadi rasa datang model psikologi kabeh wis lancar. Ngono ya. Heeh. Ayo karo ditembangke podang kuning. Oh. Ya. Mboten patatin. Oh, iki panyunane
Engko Mbak Tatin akeh sing arep-arep nyuwun. Ya. Gedang kuning malih. Mbak Tatin engko gampang. Ya. Mbak Tatin engko digoleki sing goyange hot mesti wah. Iya, Mergo lagi nganu no, in wonge. ya. In. Gampang wonge. Heeh. Nadyan wujud mung peksi Lah akeh lho sing ngrasani. Nek omong kagok nek nembang kok penak. Iya. Ngono ya. Lambung kuwi telake ana apane ora. Ya belajar artikulasi ngono lho. Nek nyanyi basa Inggris kae ya wonge gleleng-gleleng kok mergo ngapalke. Heeh. Padane kuwi yo ngene, tapi nek ngomong ya bletetot-bletetot. Bletetot ki piye? Terus no alus manis tur mrak ati lha iki eneng sing nyuwun meneh napa Pak? Ya nawala ning lumantar WA ya selamat dan sukses atas peresmian gedung baru kantor Inspektorat Kabupaten Klaten. Semoga dengan gedung baru meningkatkan pelayanan dan pengawasan. Oh iya. Nyuwun gending sarung jagung Mbak Elisa. Wah. Salam hormat kagem Ibu Bupati Ibu Sri Mulyani saking Tristianto Karangdowo. Oh iya Klaten. Siap lanjutkan. Matur sembah nuwun. Dibaca komplit nggih Pak Dalang. Nggih, kula baca komplit. Saweran kagem Mbak Elisa. Pira? 2 juta. Oh iya. Wah, 2 juta. Nggo Pak Seno? Ora ana iki mung saweran nggo kowe 2 juta aku senengane. Kok tumben jujur ya. Biasane 2 juta iki sing 1 juta nggo dalange, sing 500 nggo wiyaga, 500 nggo sindene. Lah iki tak waca komplit. Aku bengi iki ora arep ngapusi aku. Iya. Arep jujur aku, du sinden 2 juta. Oh iya. Matur. Oh tak yoga 1 juta. Oh iya. Wis kok gampang. Tok talangi sik ra. Pak Tris niki dalange diparingi nggih. Rasa, wis rasa tok jalukke aku wis di rejekan wis seneng kok. Oh nggih. Niki diganti napa mboten? Rasa terus podang kuning kok apa jenenge iki sarung jagunge dhewe. Ya. Seminggon kula goleki si podang jenar neno ibu bunga henga tiku neno nyanding bisa dadi tombo ya iki uga nawala meneh Pak Dalang kula Fajar kalian rencang kula yoga tunanetra badhe nyumbang lagu kagem Ibu Bupati Klaten matur sembah nuwun. Mas Fajar. Oh iya engko diaturake Mak. Bar apa podang kuning iki? Ya, monggo. Iki wong ora weruh ning kersa nyumbang lagu iki nyenengke. Ya, monggo. Ya. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Muga-muga
Sik anu podang kuning. Ya. Nyaditmu nyo sing ditransfer tak talangi sik ndak. Repot sesuk nek kowe ngoyak-oyak ndak malah. Ya. Tenanan iki, Pak? Serius. Saestu? Matur sembah nuwun nggih, Pak. Mbuh. Mbok yo sing alus. Care 2 juta, Pak. 2 juta ki tembunge ndi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kurang kalih dosa kudu nene. Kurang sedoso malih. Nyonya. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Semeng podang cair niki. Sampun cair Pak Tris. Cair. Pak Seno niki sampun niki. Ah, lho, kok tak duduke liwat apa kuwi? Kamera. Oh iya. Men Pak Tristianto iki lenggahe nang ngendi? Jakarta. Ya, asline Karangdawa. Oh iya. Demben nimbali awake dhewe. Iya. Ayo Mas Fajar karo Mas juga sing tunanetra kuwi diaturi tindak panggung. Iki sampun caket mriki, Pak. Ah. Mangga. Yo. Kula aturi. Ndi piyayine? Mriki niki sing setunggal ngangge Gotsumoto. Saiki aku tak takon karo kowe Napa, Pak? Apa sebabe? Dhek iki ra nggo kacamata kowe wis ra weruh kok nganggo kacamata. Hooh, aku ya bingung niku, Pak. Nah, engko takonono sebabe apa? Kula takonane. Iya. Mas sinten mau? Sik setunggale Mas Fajar. Mas Yoga. Mas Yoga. Heeh. Sing sijine Mas Fajar. Halo, Mas. Halo. Wah, Mas Yoga. Kok jenengan ngangge pun riki mawon ampun niku wonten seneke Mas Keswan mengko didukani. Ah. Coba dipek di anu caos simik. Ya. Mas Yoga. Kangge Mbak Ingisa. Waduh kok kenal e. Sandal lo YouTube po, Mas. Oh, kowe kurang ajar ora. Kok ngerti aku? Lah ya kok ndur tembungmu sok ndelok YouTube. Wong dhek iki wis tunanetra kok ndelok YouTube ora. Oh iya, berarti mirengke, midhangetaken YouTube. Nggih, mirsani YouTube ngagem tangingan. Sik, kowe nek mirsani kleru. Enggak piye? Mirsani kuwi kok apa kowe weruh kok? Ah iya, Mbok. Kok kowe nyawang wong ayu ra ketok. Ah ya ora ketok ya ora apa-apa, penting suarane kok. Hah? Oh, dadi dhek iki sing dindelke suarane. Suara nggih. Ya pancen peka terhadap suara nek wong tunanetra ngono kuwi, Mak. Iya. Berarti nek menurut suara kula niki ayu napa mboten Mas Yoga? Wah, niku ayu. Wah. Nek Bu Prastiwi ayu mboten. Wah, nggih sedaya nggih ayu. Sedaya ayu berarti ngapusi. Ya ono sing elek barang kok. Sing elek sapa kowe kok ngarani kancamu elek iki? Sing elek ya kowe kuwi. Iya. Kok nganggo Gotsumoto Mas? Ini Napa? napa nggih kadenge pelindung debu. Oh, pelindung debu ben kebiliben. Kadenge nggih keren lah. Oh, keren. Keren jeng sempeh kuwi. Aja guyu to Mas, nek guyu tambah manis Mas. Matur brene kowe rene. Nggih, ajeng ngatur napa wau? Ngaturke tetembangan kagem Mbak anu Ibu Bupati. Bupati. Ngaturke apa Mas Fajar kali Mas Yoga? Kala wau ngidam sari. Oh nggih. Wau wonten kesepakatan mbok menawi Mas Yoga ingkang nembang. Nggih, terus sampean ajeng napa? Mas Fajar. Monggo Salto. Mboten. Kok salto mah ra iso ya, Pak. Kok salto mah wingi kecemplung kali, Pak. Ah nggih jelas, sampean ajeng kendang. Nggih. Oh iya, Wah, apik iki monggo. Nyuwun ngapunten mengke ingkang bawa nggih Mbak Elisa. Dipun bantu Mbak Elisa. Iya, tak bantu Mas lewat sini agak lewat belakang aja. Jangan lewat tempat Mas Keswan. Kowe maju sithik lho kowe. Nah, ini lewat sini. Terus oh ya ini mic-nya di. Nah, ayo sing weruh-weruh pindah. Sing weruh pindah. Kowe kurang ajar karo dulure tuwa kok. Mas Kasim ki sing rumangsa weruh pindah ora. Enggak ada niku. Nggih. Iya. Alon-alon mangga. Wah iki pancen tenan. Tekan Yojawe nusul aku Mas Fajar kuwi. Oh iya to. Iya. Anggremu cedhak Prambanan mesti rawuh. Iya. Iki mau bengi ya rawuh terus ngerti bengi iki nang alun-alun Klaten mangkat no. Iya.
Ning Yogyakarta iki rombongan tunanetra iki penontonku kok to. Oh. Boyo. Kowe kandhani ngeyel. Tau aku ki mesake to, ana wong 10 kae iki bali wayangan ki do irit-iritan cekel-cekelan pundak kae. Nganti tak ndeki bareng kula napa mboten Pak, mboten matur nuwun. Blung lah. Lagi muni matur nuwun sing entuk got. Iya. Ayo, sak derengipun tembang kula badhe ngaturaken sangam kagem Pak Seno Nugroho. Nggih. Niki saking rencang kula ingkang streaming wonten ing kota Mangang. Kocot pundi? Kutha Malang. Nggih. Asmanipun Mas Doni Wahyudi. Oh, nggih Doni Wahyudi nggih. Monggo Mas, dibawani Nyidam Sari. Yo. Neno. Duh wong bagus Elisa yo ora tanggap kok. bebut jeneng ati kula mboten ngertos menawi kula sing ken bawa Mas. Apa mbok diketik sithik ngono lho dingeneke Pak ngono. Sembrono nggo dolanan wong ra weruh. Mesakake ora. Kaya ngene wong nandang asmara Ning kadang kala wong ora nuwun sewu wong ora pirsa ngono ki sok omongane sok marahi guyu lho. Kok iso? Ngono aku ana jenenge Jafar. Oh, kuwi ya ora weruh. Ora weruh. Tak jak dolan ning omahku tak suguh kopi iki bareng-bareng nyruputi. Wah, Pak Sino jan mak biar. Aku terus sing biar ki apane? ya maaf biar jenengan nggih ngaten Mas maaf biar Waduh. apa tak awakku dewe Neno duh dewa jawataku hello somring wak mambi matke aku Thomas ah tak gandrung kaya ngene kok mung dinengke wae ya anggere kuwalat cilaka lho sa wong ora weruh kok tok toleke matne aku to Mas aku ini aku sing wuta tak onake matamu Ki anu Jar kendangmu posisine bener ke Jar. Engko nek tiwas anu ketak tung yong. ya besok kapan katekan jejer lan wong bagus neno umpama nonah kodho tanpa pegang tanganku kene lho Mas nah ben wangun ya kaya weruh ngono lho etok-etoke tanpa prau sasatara dan pepatri piye tanganku rasane hah piye omong to emang digelitik-gelitiki barang kok gleleng weruh-weruh Saking remene kepanggihan kalian Mbak Engisa. Nyidam Sarias Moro. Ya, mangga Mas Yoga. ya, Mas Yoga. Neno
upama ngiramu sekar mengadi aku kumbang mikam sareni upama ngiramu marji pemane aku kang bakal liwati Bani Mas piye mau biyene? Ngono piye Mas? Loh. Elisa dosa lho sampe. Kok dosa to, Pak? Nggo dolanan wong ngono kuwi. Wong rawuh kok konon. Aku terpesona. Aku kan terpesona. Mbok dipek. Dipek. Ora sempat nginden ming nuntun. Yo, mangga. Nangikane koe ganggu atiku ayo mensira wong ayu mati ora bakal Cai pokoke rasamu nih ben tendang-tendang dhewe. Angin aku sing kurang tutup. Loro wae yo.
Terima kasih suaranya sing ngendang ya top sing ya, Mas nyanyi Fajar ya top juga ya. luar biasa. Wah jan nyenengke. Nggih alhamdulillah niki pamecut kagem para kadang-kadang difabel nggih. Alhamdulillah kula kaliyan Mas Fajar wiwit tasih langit wonten ing SCB nate nampi penghargaan. Nalika riyen kula tak rencang kali Mas Fajar dados anak band. Wah. Riyen pikantuk penghargaan rekor muri grup band termuda se-Indonesia. Wah, tapi tidak pro. Aya. Nggih, bener. Pokoke kabeh disyukuri mergo menika nikmate Gusti Allah. Ya, matur sembah nuwun Mas Yoga. Nggih. Matur suwun Mas Fajar. Nggih. Monggo badhe ndongaaken mugi-mugi tansah ngaris Pak Seno. Amin. Ya iso ngene kok ya. Ya. Nggih, tansah jaya ngeten mawon. Jaya, amin. Ya. Amin, matur sembah nuwun Mas sedaya. Nyosanya diaturke Mas Yoga karo Mas Fajarnya. Ya. Men dinggo sangu kundur. Ya. Ora apa-apa, wis kono gek dituntun apa ben medun dhewe. Ya. Ojo mesake ora Pancal-pancalan. Ya, nggih. Alon, ya kowe iki ning ngarep nuntun kok ning mburi. Kowe nek ning mburi kono malah kaya rombongan ra weruh kowe. Iya. Alon, wis matur sembah nuwun. Nggih. Ngendango kae nek tunanetra ya bahaya lho. Iya. Nek nganti ora dipaske tangane upama ditumpak-tumpak ngono ya. Luput ngenangi raine dhewe. Iya, pancen bener Mak. Ya iki ana sing mau panundan sarung jagung mau diaturake no. Ya. Monggo. Panjenengane Mbak Ika, monggo. Ya, ya. Sarung jagung diaturke. Mau jane sing kepareng arep nyekar Mbak Elisa. Ya ning ana treke Mbak Ika. Ya dinai trek. Apa sik nembang sik trek wae? Aja ikan. Ya. Nek sik trek ora iso nyuwara. Ora iso nyuwara, monggo. Ye, sugeng dalu Bapak Ibu. Sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Ya. Minangkani pambudutan saking Pak Tris. Pak Tristianto. Jane sik dikersake Mbak Lisa lho, make nek gelo pripun? Ora apa-apa. Ya, Mbak Tristianto iki ana tulisane Elisa Trek Ika kok. ya. Monggo. Sarung jagung. Langsung wae. Ya, engko ndak wektune selak ngoyak. ya. Iki sindene isih pirang-pirang sing urung iso diaturake. Ya. Monggo Mak. Ya, monggo Mas. Kudu diurutke ya ana ngono nganti ora ana sing
kliwatan ora prayoga. Ya. Ki malah arep bubar we rampung limbukane ana layang meneh. Saka sapa? Saking manajemen Apri Mimin. Oh. Iya cah iki ya do ngopo. Nyuwun lagu Liwung. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ya, engko diaturake dadak nggodit barang ki ya ngopo. Iya. Ora apa-apa. Dadak nggodit ki aku ora seneng. Ya tetep tak tampa. Nek karo kaya ngono kok mesti. Ayo Mbak Tatin. Ya, monggo jumeneng ya. Mbak Tatin menko ngaturke apa lelagon? Ya. Ki Mbak Tatin. Nah, ya wis jumeneng ki Mak. iya iki soalé sinden sing gawat kliwat. Ya. Lah napa lho? Wingit kepati-pati ora kena dipidak wewayangane. Mesune gampang le angleh angel. Ya, ya surat dadi ngopo? Iya. Ya, kowe piye ngopo arep ngaturke apa? Mboten napa-napa, mengajeng Sugeng Dalu tok. Karo? Kalih jenengan. Lho kok karo aku ngopo? Aku ora butuh tok Sugeng Lah Dalu. kula melu jenengan lho. Lah kan dipresani pun aku nek tekan kene ora ditimbali karo Bu Bupati ora bakal tekan kene. Lah nggih ning Ayo Sugeng Dalu karo Bu Bupati. nggih urut sik. Urut sik ya dhuwure derajate dhuwur kono karo aku. Sing bayar aku ki Mangke nek jenengan ra di nomor 1 ki ya nesu. Lah piye to kok ngewohke iki? Aku ki tau nesu kapan to, Tin? Aku ki wonge sabare kliwat ukur lho. Iya. Mendina nesu ra aku. Hah? Mendina. Aku ngayal kok. Nek ora ngayal ya ora tak nesoni. Wis gawe karo Ibu Bupati Ibu aja Sri Mulyani. Sugeng Dalu Ibu. Nah, Ibu Sugeng Bupati. lenggah. Lah, Ibu Bupati ora ming Ibu, ngono ora. lah nggih pun ngertos nek Ibu Bupati. Jenengane ngerti apa ora? Bu Sri. Bu Sri sapa? Mulyani. Oh iya bener. Iya. Tumben. Iki rada bolong. Biasane Bu. Ora rada bolong nek Elisa ki rada sengak. Dadi kowe dunekke goblok wong tumben ngono. Biasane kowe ora gagas sing nanggap, ora gagas sing nimbali sapa watonono pangan biasane kowe. Iya. Ning niki wae dereng maem e. Dereng maem. Nah, ngilang. Lah yang keringan kuwi apa ora di aku dereng mangan winter telu lho pas go kucing. Sapa? Kuwi go kucing telu yang ngomong dereng mangan. Lah aku nek mangan 5 lho, nek 3 iki berarti urung kanggo makan. Ya mulane we dionekke bakor brand. Pangan sego kucing yo 5. Wong nang kono sing ngonekke aku. Ya, ki Mbak Tatin iki mau disuwun saka manajemen Mbak Apri Mbak Mimin. Nggih, napa? Wo, lah iki malah ana tulisane kalian Bu Prastiwi Nyuwun liwung. Heeh. Nggih. Nyuwun liwung karo sisan bae nok kuwi wong loro kon nyanyi sisan. Ya. Ya lewat Ayo, Min. Kakak. Ayo Mbak Apri. Yo yo. Oh penontonnya wis do ayo iki. Kowe tak njeloki lho Mas. Nek dekem nang kono. Ayo. Yo Mbak, yo Lek Kimin. Heeh. Ayo Mbah Men. Mbah Men. Ayo ndang ceket-ceket Pak. Ah, wong biasane yo nang Pak. Wah ganteng tenan nek ngene iki. Waduh. Kok ora kaya biasane. Ketok lanange nek. Ketok lanange. Aku nek ketok lanange wedi aku sah. Jauh ngadoh ya. Aku nek biasane cok cipika-cipiki nek iki kon yo lali bareng. Aja dipadake nek gelungan. Lah iya, mulane aku wedi to. Iya. Sugeng Dalu Pak Seno. Wah, suarane gede jebulene, Mak. Ya gede wong lenang ra ketang sadele ya gembol kok ngono kok. Sugeng Dalu Mbak Tatin, De Elisa. Sama jatuh hati Anu ya, maco ya. Maco jebulan. Aku ya iso. Tapi Coba Kang Dalu di Elisa. rawangun. nek kowe lanangan tetep ketok wedok ya. Matur Pak Seno nyuwun pangapunten boten ngrahapi kanthi saya panjenengan menika Mimin boten saged melampah nggih. Mergo kehamilannya niki sampun menginjak 6 bulan dados boten saged men awet kandungane mergi nglairaken putra panjenengan meneng omah ndak kodanan. Niki sing mangkat Masne Mimin niki Sukimin sing mlampah Pak. Oh, Mimin teng omah.
Mimin ten ngomah. Hamil 6 bulan. Nggih. Kalih kula niku. Nggih. Tulung mang pacul sirahe Mimin. Men modar ngisin-isin ke. Kersanipun wonten generasi penerus ngoten lho dalang Klaten menika. Terus saking Yojo ngoten. Men ana anu persilangan ngono. Nggih. Turas Klaten karo Turas Yojo ngono. Nggih ngaten. Oh ya wis muga-muga lahir kanthi slamet. Amin. So nek lahir aku kabarono ya. Nggih dikabari ngoten. Idake ndase bayine. Bulane dalange ya doyan. Doyan dengkulmu mlocot. Ameng lambene Sukimen kok tak percaya. Aja tak gelengi mesake wong wedok nang omah kek garbini burung diakoni bojone mesake. Jenenge ya wis ana ta? Wis ana. Men mbok cangkeme iki sing apik. Lah iki ngono kuwi menjatuhkan Pak Seno, mosok Pak Seno doyan. Member kok. Malah member. Sugeng rawuh wonten Kitha Klaten bersinar nggih. Kita 1000 candi, kita 1000 umbul, kota 1000 dalan. Dan bentar lagi mau dibikin bunga itu loh, sejuta bunga. Sejuta bunga. Sama Ibu. Lah kuwi mbang-mbang kene ning kono. Mbang kene. Ayo anu liwung. Ya, diaturake. Pangapunten Ibu Bupati menika putra-putrane nyusul. Bangane tetek ya, Le. Ya Surapri. Iki nek ngendika kaya ngono ki malah njur ngetok-ngetokke sampean ki aja sok ngendi. Wong ora tahu. Justru Anda itu mengangkat derajat kaum minoritas. Iya. Lho tenan Mbak Apri, Mbak Mimin ki mengangkat derajat kaum minoritas. Sampeyan iso berbudaya, berkesenian kaya ngoten niku luar biasa. Nek perlu kanca-kancane dijak berkesenian, berbudaya. Dintas saka pinggir dalan. Oh, Pak Seno matur nuwun. Pimpin Pak Seno matur nuwun. Arep kegowo nek. Arep kegowo. Arep aleman. Arep kegowo. Kumat. Lah ayo instingnya mengatakan. Nggih, monggo dipun aturaken liwung. Ya. Matur suwun, Mbak. Mbak Apri matur nuwun nggih, wau pun di wah sampeyan niku nek karo sedulur jan. Iya. Nggih mumpung ten Klaten lak ngoten. Seneng tenang. Kula saged kados mekaten menika rak saking dorongan panjenengan. Nggih. Nek ning Klaten ya disengkuyung seniman dalang Klaten, seniman kabeh Klaten. Ning Ngayuja disengkuyung Pak Seno lan kanca-kanca dalang Ngayuja. Nggih, sampeyan sakniki wis gleleng jakete we kulit. Iya. Kulit melinju. Ayo. Menika Bu Pras mboten sekalian. Kalau request Lah Bu Pras ki ya regane jenengan wong. Aku lagi arep ngelokke Mimin e. Pripun apa? Jakete kulit melinju, melinjune dikletek. Kletek dikapake ora. Yo, monggo. Oh ya, Mbak Prastiwi. Monggo Bu Pras nggih. Men maju Mbak Yuku iki sing. Wong wau pun rasan, peh aku ki sing den tuwa arang-arang dideke ngoten niku. Ampun sok ngoten niku Pak Mas. Monggo Bu, monggo. Monggo. Kula nggih sok ngedeke niku. Aku pokoke ora arep omong nek karo wong siji iki. Saiki lambene wis ra ndek kampas rem. Muni omong celekap-celekap mbuh ngarepe iki ana sapa ora dong wis. Maksude ngedeke Mbak Mimi. Oh iya. Kula hasrat ya mbasan. Bagus ya. Mbok nggih men wonten lho. Apa rumasamu kowe nek ketemu ning Yogyakarta rak nyandang Jawa terus. Saiki deloken lho. Bagus tenan. Mas Sukimen asline kaya ngono kuwi luar biasa, kaya artis tenan. Ngampil astanipun, Bu. Nah. Waduh aku. Deg-degan to, Bu. Bales no Bu, tangane bales no. Tua kasih fungsi e. Bu. Wah, wis parah tenan. Yo, ayo diaturake. Mangga. Iki ndak kekompletan. Sa kowe nganu mundur apa? Oke, siap. Kowe leren ben sa. Loro wis. Lho kowe ngapa kok mundur dhuwur? Jare kon mundur. Orisa kok. Oh. Elisa. Elisa. Heeh. Iya. Kleru. Ya. Ya. Penyantet nginggil mboten apa kersane ketinggal saking wingking. Oh nggih. Ngece, Mas. Jenenge ngarep ngunekke aku kerdil to. Iki ndek paguyuban ya ora. Menapa? PSSS iki ya kuwi. Napa niku, Pak? Paguyuban sinden 150 cm. Monggo, yo dados ya.
iki kompak kok wong papat iki no. Iya. Kowe iki lanang kok ya megol iki piye to? Jare lanang. Terinfluence mereka berdua itu lho. Dadi serasa kaya aku ndek bokong. Bokongmu mbok peme ya, Lek. Kok ora garing 3 dina gereja. Bokong kok rego 70.000. Ning semanake Mbak Mimin Mbak Apri iki luar biasa kok no. Iya, ya pancen tenan kok. Mbah. Sesuk nek piye ning Yojo nek pas aku prei arep tak sewake hotel. Ya. Hotel Merah Putih pom bensin. Ayo. Mangga, ya. Sabda pandhita ratu Tresninamu mugi Gusti lelane tresnaku marang ora mati. Bu Prastiwi ketoke karo aku ingin tenang ritasinya iso. Ket mau rono terus lho arae. Kono PHP tok Bu Prastiwi iki senengane nggodho. Ditenani ra gelem. Gelem bae aku. Tandhe Bu Prastiwi nekat Gelem aku. Oh, cah gelemane diganggu. Iya. Mangga, ya ditelaske monggo Mbak. Sabda pandhita ratu Iya, matur suwun. matur sembah nuwun Mbak Prastiwi karo Mbak Tatin. Ya iki yo dibantu karo Serawung ki yo apike yo ngene iki ana. ya. Dadi ora bedak-bedake antarane kono kene sing baku manunggal. Ya. Ayo ngger diteruske dhisik critane mengko ndak mandeg dalan wancine wis rada bablas. Ya ayo tak derekake Mak. Ayo ngger.